Bojone entek. Cuma diseno karo bos lo kuwi. Bos lo kapane kok bengi-bengi nangis. Nangis napa? Kamu sing turu nang aku bisa turu nang arep lawak karo lakone. Iya, kok jam 2 bengi kono. Batine nyong. oh, Mosok jam 2 bengi wong nyolong sengon kok kira. Jebul kok nek mulai dulu. bojone nyong ngimpi Allah. Mimpi apa? Yo, aku jangan napa ngimpi Allah. Oh, mimpi Allah. Lampu nangis. Kalau ada terus. Wah, modus. Bulan derah ngelambareng gai Anjir kita kene saniye kene diwehi sumping kembang-kembangan kaya kuwi katon apik yo. Wah, bojoku tak wingi tak sumpingi kembang padha bae. Malah mlayu-mlayu. Loh, bojomu kenter kok. Ora kembang api. Kok sing bener kowe. Yo karepe iki ben ayu. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Ya. Tembak, Pret.